digelar rong gamelan, rong set no kira-kira apik ning kono. Oh, ngono ya. Peringatan hari gamelan sedunia. Heeh, ngogen pitung karo Pak Sarmuji. Gen pitung karo menjane Cahadi. Bulan Desember iki engko dienekne kaya ngono-ngono iki mesti guayeng kena. Oh, ngono. Heeh. Iya. Ben dipenggalih ya heeh wong iya. Sing diperingati ora mung wayang tok uga gamelane ya diakui karo dunia lumantar UNESCO. Wah, ngono ya. Iya. Heeh ya. Ngaturke panglipur. Ya, ngaturke panglipur, heeh. Dawuhe panjenengane Bapak Haji Sarmuji, ya. Padha lakone karo sing digelar ana ing Jakarta mung sanggite sing beda. Oh, ngono ya. Semar bangun kayangan, bangun jiwa. Sing dibangun ora mung secara fisik gedung sing agung, gedung sing magrong-magrong ning sing perlu